Aku awali pagiku dengan bacaan bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Kembali lagi di mini vlog Mama Apil ya, Bes. Iki aku ngadai makaroni sing gede-gede, ora koyok sing biasane. Nek iki makaroni ini iku dibungkusi cilik-cilik. Lek biasane lak makaroni cilik-cilik, lah iki makaroni sing gede-gede. Iki sak wadahe didol 500, Bes. Sing biasa tak wadahi iku 1000-an, lah iki 500. Dadi isine ya rodok sithik, ora buwek koyo biasane. Lah iki plastike ukurane 9 padha wae. Cuma iki 9 biasa, lek biasae 9 kaca. Iki aku dijatah 5 sak ya, Bes. Intine iki kudu mari kingko soale ape digowo. Piye gak piye ya kudu diarekno. Nah, iki wis oleh sak-sak, wis oleh sakmene kae. Terus tak rentengi, engko lek terlalu akeh iku suwi marine. Dadi iki sak tak rentengi. Lah sak renteng iki mau isi piro, Mbak? Sak renteng iki mau isine 10, Bes. Wis padha karo dipaki iku, cuma dipaki kan dipak iki direnteng, isine padha wae 10. Nek renteng nggawa apa, Mbak? Yo iki lho, nggawa jarum sing karung ngono ku lho, Bes. Jarum karungku mau digawe ngrentengi koyo ngene, ditata dibegarno koyo kembang. Ben opo kok dikonokno ngene? Ya ben penak nek ngebali, lek wis tertumpuk akeh koyo ngene, ngelanjut ngebali. Iki sak bale isine 10 iket yo, Bes. Lah 10 iket iku sak ikete kan isi 10. Dadi 10 iket iku sak bale isine 100 biji. Wis tak buali kabeh benang mari benang uwes ben aku iso lanjut mergawe maneh. Soale iki wis oleh akeh sekitar entuk 8 balan iki, Bes. Iki mau sak-sake dadi 8 bal. Tak tali sing rapet bar ngono tak toto.